merep Ngawi jenengan. Masalah. Lah iki, mapi malah mboten tinggal iki. Lah iki. Anu jenengan sampean bangun sing apik ben mboten tinggal. Tipe wakir dhuwur. Dadi mau nek Mbak sampaikan ki mboten tinggal. Tapi pikirannya mboten ngoten lho, Pak. Pikirane dengan omahe sing gak duwe wis padha-padha ae aku tak njaluk bantuan karo sing padha. Padha-padha. Paling etok-etoke wong kuwi. Etok-etoke. Ya asline sugih tapi etok-etoke omahe digawe elek paling. Lah kula pernah njaluk walama mak toko ketokane gung patek anu kok aku no. Lah kaya toko sing apik-apik kae dijaluki. Kula ngertos sampean iki awean. Lah pongko ate aku. Ah sampean ngertos kula sampean iki awean. Padahal lah kae terus acarane ngono ya mbuh aku lho.